500 tak kayak kiprah Mas. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kunjuk dumateng sahyaning para lenggah, para tamu kakung miwah putri sesepuh bini sepuh, aji sepuh ingkang satu kinurmatan, lumeberipun dumateng sedaya sutresnaning budaya Jawi campur sari ngaturaken wilujeng dalu pepanggihan malih sinarengan kadang-kadang campur sari cah asli Solo pangarsa dening Raka Mas Sri Wahyudi piyayine putri niki Sri kok dipun koordinatori panjenenganipun Raka Mas Kopral SSN. Nah, makarya sinarengan kadang-kadang popai audio sengkondang ugi dipun garaken langsung lumantar terah foto video syuting dalu menika nglajengaken anggenipun caos lelipur dumateng keluarga agung Bapak Asnadi yang terkenal di mana-mana Pak D bengkel niki bengkel menungso. Bapak Ibu ingkang pegel-pegel linu-linu cok rematik letih lesu Pak D Nadi pok solusinya. Awet diawan tak siarke bengkel motor saiki bengkel menungso. Dalasan Ibu Suparmi ingkang sampun kepareng dipun sembadani ngunduh mantu nanggap campur sari MC-ne bugel janjanipun tanggal 3 Agustus ya boy Juli aksai bener 3 Agustus gandeng keluar tanggal 3 wonten Makassar diundur tanggal 11 ngenteni lodange bugel. Muga-muga Purwa Madya Wasana panjenenganipun Bapak Asnadi dalasan Ibu Suparmi pinaringan rahayu wilujeng nir ing sampikala nggih lho. Dados dalu menika kula niki sambatan wonge ra krungu ya buyak kene kok paling nonton syutingane delogok bugel iki sampun kepareng ngunduh mantu Bagus Mailana Prasetyo sarjana teknik ingkang sampun kalampahan daup kalian Dahayu Nadila Apriliani Eskom sarjana komputer putri saking Bapak Tekno dalasan Ibu Sri Lestari alhamdulillah sampun kalampahan daup duk rikala dinten Minggu tanggal 21 Juni 2025 nalika bulan Juni ijab kabul wonten ing tlatah Palembang itu Pak Tekno sak menika kantun suka parisuka seneng-seneng nganti Pak Tekno Bu Sri mboten melu seneng ditenono besane nyawer terus lho luar biasa niku wawan cakilan sawer 1 juta. Matur nuwun Pak Tekno muga-muga berkah mengke kondur ten Palembang selamat wilujeng nireng sampikala sing rong nyawer tamu-tamu nggih dalu menika tasih sining kuyung kadang seniwati wonten catur widyawati tadi siang sudah kami perkenalkan satu persatu Pak gandeng menika Bapak Ibu ingkang nembe katemben rawuh keluarga besar CMD Cokek Mania Davita pastinya belum kenal artis-artis cas misalnya mboten nate menten mriki ya Pak mainin Wonogiri, iki mainin ning Cilacap, iki mainin ning Boyolali. Niki maine ten mandi cah iki, gak jelas iki. Kami perkenalkan Pak satu persatu artis yang mendukung cah asli Solo. Micil saking tlatah Wonogiri sukses. Suaripun Dayu. Yati Hak Sari Bogelwati. Uripun ditandur ning kebon agung turi putih ditandur ning kebon agung sak ranjang isine jeruk yati ingkang kekedhen kembange
tak ece. Sak keranjang isine jeruk yati ngengkang kegeden turi putih. Oke. Tunggu pembalasanku ya. Oke, kowe gak terima apa piye? Ora. Kita selesaikan besok ning kantor. Oke, siap. Kantor apa? Urusan agama. Lah kita emang udah senikah. Sing reno. Saiki usum yo. Player nikah sireh karo aku sireh sama anu loh Mas. Moga-moga JMD mboten enten nggih Pak nggih. Kajenge kula mawon sing nglakoni kalih Yati. Wis steril genah gak beresiko. Sinambung Kadang Seniwati salajengipun yang masih muda dan belum punya tanggungan tur utange ya ora akeh. Pijel saking Tlatah Cilacap Ragil Saputri Bogelwati. Weh. Oh, tukang kendangnya sebelahan karo MC pas ya Mas ya. Tak tambahi 50 Mas. Tenang, aku nek karo kanca-kanca mburi iki Mama Sari nek mau. Dicatet ya, dicatet. Mama Sari. Yo. Tukang kendangnya tambahi 50. Asistenku kok. Kowe komet, kowe iki mau mangan mie godhog sing bayar aku ngono kok. Sinambung Kadang Seniwati salajengipun mijil saking Tlatah Boyolali. Juragane susu bangkrut entek-entekan Pak, mlayune Jakarta. Sowanipun Dayu Tari Mahdalengkap Bogelwati. Penyanyi panjane rame-rame. Ya Allah mbok yo di ngono ki mbok yo di nganggo mesra. Lho. Aku kene karo kurang gemati beto jem. Mbok yo dicelok sayang nyedak rene ngono kan yo enak to. Ene Mama Yati. Wis istirahat kon pijeti. Iya. Kon gawekne kopi. Nganggo sendal lho keduwuren. Kon nggokke. Nyindir sapa kuwi gak. Apik tenan lho. Kukune lho rupane ireng-ireng bocah atau resikan. Kuku iki koyo nggon aku iki lho resik. Kuku ireng kabeh kok ngene. Aduh sira resik bocah iki. Lucu to Pak, 500 lucu kok kadane kok. Dawe tak sok kapan? Tak siarke. Sing kono dilereni sik ngono. Yo to Mas. Sing kono lagi. Nasib baik ganti bogel ngono. Mbah Bodong. Tentunya didukung artis kelahiran kota Cikarang, Jawa Barat. Selalu Dayu Anggita Jeli Bogelwati. Ori ya Bu, beda karo ngene kae. Kaya kali ya wisan. Lah niku servi yo. Selamat malam. Malam. Gimana kabare? Baik. Sehat. Tenane. Waras. Ning kowe ora apa-apa to? Gak. Ora nesu to? Gak.
Emang kenapa nesu-nesu? Ya mbak menawa kowe gak seneng karo aku. Emang gak seneng? Masya Allah. Enggak. Jebule aku rada senengi penyanyi. Kula piyambak pangan dali waroki bukil hati prayitno pinjil saking Tata Bumi Sukawati Sragen Asri. Saking pemangkungan Cas Trapoto Pokoke Adu Semedan ngaturaken wilujeng dalu sugeng rawuh segala lagarkan sing senebeng laras campur sari cah asli Solo. Con yang ke bersama dengan Tas juragane gorengan raket bergoyang sut ojo tinggal aku trimo bonceng wiwit budal janjine bareng-bareng ame abang terus kawin liyane mbok aja ngece lamun ngece roh liyane lamun ngece ojo ngucap aku wis mertobat wong ayu wong wadon yen nanti kaya sing alon tak pikir kowe ojo kuwatir piye wae coba ekonomi pikiran gampang emosi
gampang emosi. Rene lho. Pikiran gampang emosi. Iki langsung Sidora Pak Lupi. Situ Ayo, munggah Pak. munggah ning pucuk gunung penak ya Dik dhuwur Ora pati oh. dhuwur biang Allahumma sholli wa Panas, Dek, panas. spesial kagem Pak Deparno lecing Pak Parno, monggo. Iki nandi to? Piyajene nandi? spesial kagem Pak Deparno lecing asik Mas Solihin monggo Pak Deparno Monggo. Nandi. Pak Parno. Kok ra keso? Ayo monggo. Ade, ayo joget. Ayo monggo. Ono sinden wayu Meripat bundar. meripat bunder karo Ayo. plera-plero Rasa selenge. koni mesem guyu Mbak Titi Bareng kenal. bareng kenal jenenge Tari Ano cukup bagus. Meripat bundar karo plera-plera. Tetak sawang mung mesem guyu. Bareng kenal. Jenenge Mas Parno. aku banjur ngalamun sok kapan bisa karo kowe Dek Ari Sesuk ya Mas ya. rasa atiku nelongso kleru kaya ngene rasane wong tresno yo Aku banjur ngomong Amon bisa karo kowe Rasa atiku sumelang
banjur ngalangkut sokapan bisa karo tari Piye? rasa atiku nelongso Kaya ngene. kaya kene rasane wong tresno juragane air kali sari Mas Min Aku banjur ngomong Ah, Among bisa karo kowe Akrasa atiku sebelah Kaya ngene Rasane wong tresno Dos Mas Parno, Mas Min, Mas Parno, Pak Pak Dinadi, Min. ugi Pak D Agus, Pak Sinten? Pak Kudel, Pak Bogel ngudang anak sik Mas. Pak Nggih, Bogel niki klangenanipun Pak Dimin, ngudang anak diaturke sik. Monggo terus C, MD, penghormatan, gitu. Monggo yang mewakili sinten monggo ibu-ibu nggih saged, bapak-bapak nggih saged joget bareng tambah sekeco. Niki matur nuwun lho Mas, Min dadak maringi rokok barang. Hah? Oke, Mama Yati, my wife. Aku umpul lho ning kene kayak rokok ae. Rokokku Samsud kayak sampurna. Ya kuwi nyeki aku berarti jatahku. Matur dulu. Alah, engko nek tekan omah PN-PN kuwi. Pak D aku kok gak disungani Rasa, Pak D. rasa, jangan wedoan ngerokok. Wih, bocah. aku yang ngerokok kok Rasa, sama rasa. sana iki kok yo. Rokok kowe engko. Moh. Monggo Mama Yati diaturke ngundang anak. Bek santayung sinarengan kadang-kadang cah asli Solo campur sari. Seneng guyub Popeye, audio sapa ndang. Timun sigarane ayo ngopi bareng-bareng. Anak lanang dhewe, anak wedok dhewe, anak lanang tak sekolahke, besok gedhe dadi pagawe, aku dadi bocah ayu, ojo mung pijar nesu, yen dituri ibu apik nendang Awan-awan menyang karetan Ile ondo ning omah mburi Rapi prawan Prawan koretan Rapi ati Nglarani ati Aduh sayang, aduh sayang, aduh sayang, sing tak sayang bojone wong. Dari mana katanya lintang, dari sawah turun ke kali. Dari mana datangnya cinta, dari mata turun ke hati. Pak Parno, Tanjung Perak ake medhute rasa penak wedan tutute dari Udangi bocah ayu Aja mung pijar nesu Yen dituturi simpu Supaya selamat ketemu jodoh Rahayu Ketemu jodoh arek manggas yo beras dari lure suwe pikire ojo pikire ono sing duwe Seragen bergoyang Sayang
udik paling enak mangan lawa tahu paling penak mas paling enak nikah entuk sapa yen kowe takon aku udik paling enak nikah entuk guru yen entuk guru aku ora kelebu makne apa mbak salah sesiti aja dikejar ora ngundang guru awake rawan apa rondo padha enake Joko apa duduk